Janing sisi dhuwur gedung aula Gereja Kristen Jawi Wetan sing ana nang Kecamatan Kutha Bondowoso ambruk. Material wuwung ambek genteng aula ngebruki sak ruangan gedung. Ketange kedadian iki tepak gedunge gak digawe sembayang. Koyok ngene iki video rekaman CCTV tepake dhuwure gedung aula Gereja Kristen Jawi Wetan utawa GKJW Kecamatan Kutha Bondowoso ambruk dina Rebo wingi. Wuwung ambek genteng gedung aula ngebruki sak ruangan sing kadang digawe jemaat sembayang. Amruke sese dhuwur gedung aula iki dibedhek poleh umure wis 13 tahun, marek materiale wis akeh sing karaten. Apa maneh cuaca sing rong dino iki mesti udan terus, garano gentenge teles dadine tambah abot. Samarine kedadian jemaat GKJW ambek relawan ngamano pirang-pirang barang sing ono nang jero gudang. Ketange kedadian ambruke gedung iki gak sampe mangan korban nyawa. Poleh gedunge tepak gak digawe kegiatan opo-opo. Jare pendeta GKJW Kristianti, gedung aula iki luwih gelek digawe kegiatan sakliyane sembayang. Antarane koyo acara keluarga, paduan swara, olahraga, ambek panggon maca. Samarine ambruk koyo gini, kabeh kegiatan iku bakal diadakno nang sak panggon yaiku gedung sembayang utama GKJW. Ajore sese dhuwur gedung mari akeh barang sing kembrukan dibedhek marai torok sampai 300 juta rupiah. Rizky Setiawan, CTV.